anyar kuwi to. Saiki nata sajen. Iki ndoke mateng ya. Eko biyong panas. Ayo. Kembang telon. Mbok pen dadi tukang nata sajen, coy. Iki jenenge kembang telon. Kembang telon. Sajenku macam-macam aja sampai ono sing kliwatan. Endok pitik kampung. Telur ayam kampung. Sing wis mateng. Ya dari takir di wiji. Landi? Napa? Apa ini? Oh iya beras sih. Beras? Beras? Gak, sik. Oke, gak ya santenane anu kok. Sama aja melok-melok wis sawi siji ya wis tak santenane anu apa? Keliru iku wis. Kola. Bumbu dapur sak pepeke aja sampe kurang ana terasi ana micin ana asem mrica pala tumbar brambang bawang oh dringune rong penja cambak anune sak mawe ha ana kluwek ana gula abang iya godhong jeruk iya wae mak ana bredodok ha iki bredodok atine wonge ben krasa ben eling kabeh kering karo sing gawe urip sing woso sing wasani awake. Kacang iki minangka kacang panjang ben panjang rezekine. Tumbar ben sabar atine. Ini lho. Iki sak setel kurang beringune. Ono asem, ono uyah, ono gula. Nak micin dan sedap dan bagi gurih aromanis. Becrek Mbak Mi? Becrek? Tak jonang nih mereka no. Nah, ini kita dikit becrek. Yang ada kurangnya yang disuguhi ben golek dhewe nang pasar gedhi. Telur wis, kembang telur wis. Iki ana, Kang. Nggih. Pas sewu. Loro. Lha iya loro. Ah. Wis, nek ana kurangnya golek dhewe nang pasar gedhi. Kendi. Kendi iki bisa di banyu. Pak Sunara kok ya pinter. Oh, boten anu. Boten bocor. Oh, tur. Kendine diseni banyu tawa. Kendi suri serit. Ben suren, ben ceritan, ben ngoco, ben ruwajahe dhewe-dhewe. Ya. Badek. Terus dijangkep kurang beringung. Ngepek sik, coy. Ya. Iki sik. Dite. Wis sik, Mas. Sik. Wis cukup sik. Nggih. Lo gede apa cilik nih kok larang men? Aja jurat tahu rokok ya mak. Nopo juga no sa anu. Anu berarti yo.
rong condong. Oh, naik jaran borang? Mboten enten. Oh, ya itu ku rong condong. Berarti telung condong? Telung condong? Oh, telung condong, nggih. Ya. Andalan nak telung condong ngoten nak? Ya. Wes, tadi aku yang ngadai beras. Berasnya nih di? Sajene sing diarani cok bakal iki wis dadi lur. Kari gandengane pedang karo beras gula wis klopo. Sita, mbok pen saiki iso nata sajen, iso masak. Mbok pen mari nata sajen saiki gabuk masak. Ayam goreng. Ayamnya sudah sengeseng. Oh, buatan. Ini rumah yang potong. Lek gak dipotong, gak kena dimasak. Ayo, ayo, ayo. Masak di sini. Kak cukup, ya. Oh, iki kita gerobyong iki tak kudu mengrobyong iki mbiyen, Pak. Dulane yo, lawe itu pengrobyong. Pete ketok ketok. Kok malah tak tembung awak ngrungi wis ngono. Tuh ngoten ya. Mari. Oh, isi on. Nek tahu nginane goreng enek ae sik poso. Truk tok. Poso. Apa ngene? Wis bagian masak saiki. Eh, dor, dor, dor. Yo, bro, wis. Masak. Bro bokong gede. Sobat semua, ini masak ruatan ada Jawa. Barangkali saudara-saudara ada yang mau ruatan, ini ada ruatan masak juga dengan dalang Ki Setia Wahyudi. Ini pesanan mau ruatan. Ruatan ya. Masal. Kalau ada ruatan masal mau mengikutan, monggo silakan, biaya enggak perlu mahal-mahal. Mau nanggap ruatan sendiri boleh. Oh, enggak cem, Pak. Boleh hubungi Facebook saya atau inbox saya atau komen di YouTube saya, di channel YouTube saya. Dereng, Pak, sanudok nih, Cek, sampe cemplung nih. Ini saya orang resik, ini tak resik ini. Ini, Ben. Kapan pipi pen rakan nih? Kapan ini? Pipi pen kenyih.
Ini lulur wis. Kuatan lumek. Nah, sembarang dimasak iku. Sembarang dimasak, sembarang diumek-umek iki lek wong ruwatan masak nirno-rno. Ora syukur. Kate noto sajen ladus kramas dhisik. Kudu sing resik. Mbak memang mbak jadi resik kena aneh sih. Oh. Kasut e iki lho, kurang dicepot. Apa jenenge? Tempelo. Dibagi-bagi. Tutup ae, Mak. Dem, Dok. Ulan iki, Mak. Meles. Monggo. Lek panganan oke harus harus ini bet. Nggih. Lek genok no pingin ya. Gak enak. Lek rano ya pengen biasa. Nggih, cocok-cocok nggih. Kek kanggo lho Le. Durung mateng-mateng. Jane lho Bapak gawe mak lan dino eh. Dinone lah cincin iku tok. Oh, nyemak tak wis ya. Iya, kok lak anu tambahi ya sing mari dicukuk.
Belangnya itu tak tambahin gumuknya dinaik. Eh kotor, dor. Sobat semua, ini masakan untuk acara ruatan nanti malam sudah ready. Untung walu ketepen regesnya juga sudah siap. Ini namanya keleman polo pendem. Ini ada bubur merah sama putih, namanya bubur sengkolo. Ya. Persiapan ruatan sudah selesai. Nih. Terima kasih.